Sik. Kowe ora perang. Prajurit ki ya ora nek sing nggawa banyu to ya. Ning mburi kono lak ya ana. Sida nutune perang? Ha sida. Apa gamanmu? Lho. Pusaka. Anduk. Anduk kono tak pecut ilang. Buktekno nek mandi. Tenan? Oh, tampan lho. Wah. Wah. Oh. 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 Sudah. Eh. Aku kon kalah. Dhisik. Iki piye ya kedadian kok kaya ngene? Jati Wasesa sing gedhe pangapuramu aku ora iso lati karo kowe. Senadyan aku wis dipasrahke nanging kok jebul patrapmu kasar kaya ngono karo wong wadon aku moh. Wong wedok kok mencela-mencre. Piye ta? Ya aku kuwi seneng. Yen wong wedok kuwi sajak ogak-ogak tapi mau. Katelan apa kuwi ogak-ogak tapi mau. Ogak ki ya untuk. Tadi. Ing mengkone yen kowe dadi garwaku wis barang apa wae tak wenehne kowe. Jati Wasesa. Emah. Trima tak antangake patiku tak kandhani. Jagat iki sing tak tresnani mung kowe Sekar Taji, kowe aja wangkal to ya. Jati Wasesa. Ndakno kekarepanmu ya. Iki mau mono mung sandiwara kok. Ayo ayo newan nito. Piye to kok malah kedelarung-delarung kaya ngono to? Sagatan ono kali. Jati Wasesa. Kang Mas Panji mau ana ngendi ya? Kang Mas Panji, iki piye to mau jarene tok-etokan kok malah tenanan to? Sulestya ing warna mustikane Daya Jati Wasesa. Tolong! Tolong! Aduh, tolong! Iki lho. Suaramu kok banter banget kaya Ning ngono. taman iki ora enek sapa-sapa. Gur aku karo kowe. Iya. Gelem? Wong ora iso halus babar pisan kaya ngono kok. Gelem. Ora Jati Wasesa iki mau mung etok-etokan yo. Kok kowe dadi tenanan piye gitu. to? Iya yo iki. Iki tenanan kok keadaan senengku iki tenanan karo kowe. Iya ning aja kasar-kasar kaya ngono to. Mansu lesian nehara. Kurang ajar to. Aku kuwi wis duwe garwa, Kakang Panji.
Sesuk tak tukokne meneh. Mbah Jatiwasesa aja kaya ngono. Namun sira wanita kang Kartaji Galuk Candra Kirana kowe wong wadon krubyuk kebutan pinjung bebasan mablak kowe manuk nanging ora bisa metu saka ing tamaning Bandar Samudra. Aja tak Kowe maksud gur aku. siji milih gelem dadi garwaku apa kowe dadi ngladeni aku dadi bojomu. Ora babar pisan aku ora tresna karo kowe Jatiwasesa. Aku bakal mlayu saka kene. Ma! Iki lho. Tak balang kowe lho. Kang Mas. Kang Mas Panji. Pentase lomba Asmara Bangun. Iki wujud busanane ya Asmara Bangun meneh. Ya to? Aku Panji Asmara Bangun. Yen ora kleru sing tansah gandrung lawan garwaku kuwi Klana Jati. Ya. Pancen aku Prabu Klana Jatiwasesa. Bandar Samudra Negara. Elingake. Yen to Kartaji kuwi wis dadi garwaku ora bakal tak ulungake marang sapa wae. Asmara Bangun, Asmara Bangun. Sak jagat iki ora ana wong wadon sing dadi jejantunging atiku gacopamu Sekartaji. Lak jaluk ing kene Sekartaji. Karepmu nanging Kartaji wis ana sing mengku. Sing mengku aku Panji Asmara Tak Bangun. jaluk ning kene. Ora kena, kok jaluk. Kang Mas ingkang atos-atos Kang Mas. Hus! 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 What? Ya! Ah! Hus! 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 Awas! Kartaji. Dia si Kartaji. Kartaji. Ngenteni padang lho, Bro. Waduh. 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 Kose-kosean. Wah. Lonjong mimis playumu eneng opo? Kula kawon. Lho. Ning sida dadi ratu ana Bantar Sampun. Samudra. Terus Terus dadi ratu kok enten ratu sing ngembari kula. sapa? Panji Asmara Bangun jenenge niku. Asmane uga Panji Asmara Bangun. Betul. Lho kok ning tak gawani pusaka kuwi ra ya migunani to. Alah. Mboten mandi. Lho, piye, Kalah kali handuk. Sit. Coba-coba Kula kaya kalah. apa? Kaya ngopo kaya ngopo?
Oh, lah wis kedaluwarsa ngene. Tanggale iki wis kliwat. Oh, nganggo expired barang to. Walah. Rak ya ngono kok sik. Entenono sawetara. Kowe Nggih. jepane ora? Lah nggih no. Umpama tak paringi pangestu gelut neh wani. Oh, cancut Taliwondo. Entenono dhisik. Goleke liyane mbok menono sing luwih mandi ngene. Bakal tak tamani pusaka sing anyar. Jenenge aku ora ngerti. Wah, Iki tanggale lumaku isih cetha ngono. Engko Luwih kena- mandi. kena cetok engko arekan mateni aku malah. Mateni piye to? Iki kanggo sarana. Lah mau pecut wae ora apa-apa kok terus sak sulak ki. Iki beda mungsuhmu. Sulake gunane nggo ngopo? Iki sulak Lagi sekti ngresiki lho. regetan. Nah, regetan diresiki. Nek Bleduk-bleduk. resik bisa padang disawang kepenak to. Nggih. Lah mungsuhmu ku nek resik ya kepenak. Oh, Nek ngoten. nyawang, ngono lho. Estu niki. Tenan. Wis pitaya. Nyuwun pamit. Enten ono ge. Asmara bangun. Bangun. Aja mlayu. Mlayu ning ndi kowe mau? Ngon. Bangun. Lho. Licik. Durung bucik kulite wis lungani. Ninggal Mung- pabaratan. Mung sak anduk kok. Lho, Sit. mlayu ning ndi kowe? Ora mlayu. Lah ngopo? Aku nang kene ngenteni kowe. Peteta petete Loh. perang kalah kemaki. Kalah lak mau. Jek kepengin nyoba Weleh. kasektene Panji Asmara Bangun. Mau nganduk kuwi to? Kene. Ora apa-apa. Aja sambat Urung to? urung. Mung kaya ngono to. Ora sah ngono kuwi. Pusakamu apa? Kowe arep ngerti? Arep ngerti pusakaku? Ya. Mati dening aku. Pisanan nampuh. Bareng tak tamake ping pindho mung kaya serbet. Asmara Bangun. Kepiye? Rada nyaket rene. Kados pundi to panjenengan nika? Loh, kados pundi piye to? Piye sing tetandingan rak yo menang to? Nek mengsah pecut mimpang. Banjur Lah piyambakipun ngedalaken pusaka ingkang ngedapi-dapi wujude cilik dawa wulu tok. apa? Apa pusakane kok nganti kowe iki kalah mlayu tekan kene iki lho, pusakane iki apa? Kae mau jenenge apa ya? Coba dieling-eling, wujude kaya ngapa? Gagangipun Kategayane alit. kok pedati Gagangipun alit, Iya. dawanipun semanten, Oh, menika wulu. sulak ngono. Napa Bener, menika? sulak. Sulak. Tegesipun Sulak kuwi yen kesusu mengko keselak. oh, sulak niku nek kesusu keselak. Iya. Terus niki anduk kula balekke mawon. Kuwi gawanen
Oh ngaten. Tak tontone sik ya, sapa to mungsuhmu kuwi Wah. sapa? Coba tak tontone. Jane sik, bagus ning tak ladi cendhek. pirsanane. Oh alah, iki to mungsuhmu. Nggih. Wis aja semelang. Oh ngaten. Tak wenehi pusaka. Oh nggih. Kowe engko bakal menang. Aja Siap. semelang. Siap. Serantinan luwih dhisik ya. Oh, titen ono. Sulak. Ya lagi ketembung iki, sulak. Panji. Panji. Aja kaget. Menika menapa menika? Iki ya pusaka. Pusaka kok wulunipun Ana ngisor. wonten ngandhap gek Pripun? Megar Piye? ngoten? Megar. Jenenge wae apa iki? naminipun Iki jenenge sapu. sapu. Nek wau sulak. Iya. Sulak nek kesusu mesti keselak. Nek sapu Apa rumangsamu? ngusap supados dadi putih. Nah, ngresiki to? Kanggo ngresiki sulak mau. Oh ngaten. Nggih nggih nggih. Kowe aja Nggih, semelang. nggih. Sanajan Matur wujude kok Nggih, ngene. Tamakno, wis to. Enggal adepono musuhmu mau ya. Aku tak bali ya, tak jam saka kadoan. Panjasmara bangun. Andukmu ndi? Wis percaya karo andukmu kuwi? Percaya iki iso Wedi ngelak. ora karo iki? Ora wedi. Anduk iki wis ora mandi tak guwang. Lah, nek ngono kuwi ora ndek pusaka. Dikira ora duwe pusaka. Ora duwe. Ih, Pusaka kok sapu. wulune akeh iki. Iki iso nggo ngresiki. Ning iki wulune dawa. Tur wernane kaya abang ijo ning gone stopan. Kuwi tegese wong sing mencla-mencle olah sak warna. Ora iso. Warna coklat Apa tegese? enak. Iki warnane sing disenengi bocah-bocah cilik saiki. Iki wong tuwa dudu bocah cilik. Ning terus akhirnya tuwa. Ayo, tamakno. Kowe ora wedi? Ora, Ora wedi tenan? ora. Wis. Awas. Wis. Ya. Kosek. Doyok. Kosek. Wis aja dibacotke. Iki lho, wis. Aja dibacotke. Kosek wis ora usah diteruske. Badar kabeh. Lah, gak dalah. Wis. Maju nendi? Ditutuke, aja ditutuke doyok, bancak. Wis to. Loh, oh asline doyok ngono kok. Kowe kuwi Apa? bancak. Apik aku no. Bancak iki jenenge sego. Terus kluban, gereh nek sambel. Iya, iki sedulurmu Iya, pancen. tuwa. Arek arek ngampleki neh. Ah, Oh, ojo ojo kabeh mangkon, pas kok kabeh. seduluranku sing rukun aja kamplengke nampleng ngono. Niki sing ndombani panjenengan to? Dimas. Lah pancen Coba dadi sarana jlentrehno. kanggo madhangake pepeteng ngono Ana jenggolo. jenggolo. Kok kaya suarane? Lho. Sapa iki? Mas Panji. Lho, Sekar Taji. Sekar Taji. Mas Panji kok sirahe? Sapa golek? Sekar Panci. Taji. Kang Mas Panji loro kok ora duwe sirah kabeh. Mosok pangling. Apa wong ayu? Iya. Wong loro kok ora ndek sirah kabeh lha niki napa? Kosek to aku kok pangling iki kepiye to? Kakang iki Sekar piye to? Taji. Kakang? Sejati Dewi. iki moro Kakang Bancak karo Doyo. Iya, iki kakangmu dhewe bancak lan doyok ngono lho. Lah tiwas mau
Wau ten apa? Bajot langen ngono. Mau ki ngudadi sarana madangke pepeteng kang tumempuh marang jenggala manik. Aku marah ya wis meling. Jejer karo kowe tak pengen moto. Lah ngopo? Ora seimbang. Kowe iki mula nek anu ngombe obat. Aku wis ngombe obat sing Tiwas mau wis. Ben dhuwur. Mak lho Kakang, piye ora? Iya wis ora dadi apa. Wong ki pundhak wis dulur dhewe sing Lah terus kapan sih? Dimas. Dimas kakang Sri iki. Oh Gunanto. iya. Penjan pirsani. Panji Asmara bangun ki mbok menawa wis lali. Gandeng reruntungan kaya manten anyar. Ger, Panji Embane Asmara mengkono bangun. Kene saja. nyaget menawa kene. Wonten Nyaget apa? dawuh, Wa Kene Dewi. kene. Kuwi sapa? Kene, Gandeng kaya Nyanyi mengkono. Sekartaji ayo. Coba dicolke. Ayo. Ya, coba dicolke. Kuwi sapa? Nyuwun pangapunten menika inggih Seneng aku entuk Panji Salebetipun. iya. Panjat kala marang akeh krami men to kula bengi iki. menika Ilang siji entuk loro. Iya. Ayo. Seneng banget. Digorono. Sekartaji. KUA-ne ora kono. Eh? KUA-ne kono. diajeng Sekartaji. Mbok aja Panji iki lho, iki lho Kene sapa kok. Jawa Jawa. Kono lak wis duwe dhewe to. Nah, wis duwe dhewe. duwe dhewe. Ayo, luweh Yo. enom, luweh kinyis-kinyis. Sadurunge Iya ning toh? KUA, Ah piye? nang puskesmas sik. Lah ngopo? Ngopo? Pranikah ki kudu ana vaksin. Vaksin dhisik. Oh, inggih. Apa nek ora Karo aku jare. Kula niki piye? Lah aku tok terbamu kuwi lho. Oh, bola-bali semalak kuwi wis ngono. Ger, Dene kono sampun Panji Asmara bangun. Panji Asmara bangun. Coba nyaket apa nwa kene? Dimas. Kene. Caket. Ayo Kados pundi Gandeng menika Wa Dewi. renteng-renteng coba. Nyaket ya. tak vaksin sik. Pun nwa kene. Semune ora lugu kaya Saja ini sedulur. kok boten kados adat saben niku. Ger, Kados pundi Wa Dewi. coba lungguh ana pengarepan. Wandan Sari rada Wandansari mirya rada sawetara. Ronos, Sedak karo aku wae, kene. Wis to mengko bisa gampang. manut karo aku ora? Nyaket to Gunung Sari Dimas. sik kono lho. Dimen saged waluya mal badhe kula sadani. Iya Ger. Kakang, Mbok. Panjes merobang. Ilingo ya. Ilingo. Sopo sejatine kowe kuwi? Yen ngene iki Eling. aku bakal Kae garwanmu Sekartaji ana ing pengarepanmu. Eling kok. Eling yo Ger ya. Kok dhisik to? Sapa to kowe iki? Lho, kula menika Wandansari lho. Lah Len. Tarak. Lah. Lah, bareng eling rak yo. Kene. Karo piye Ngerti to? dhewe to sapa siap. Karo aku wis Sekartaji. kahanane. Mboten. Diatur Sekartaji. Sido ning puskesmas ora? Ayo. Menika Sapa to kowe iki? Iki arep ning puskesmas sik. pripun to? Puskesmas sing endi to? Anu, golek sing iso Wis ngangkut kono wong telu. Pak. Ngaten. Iki Baca piye to? Aku doyo. dadi bingung. Wah, wakil Aja nyaket-nyaket karo bendaramu to, mbok rada rene. Wandansari kalau pundi? Sapa kowe iki? Kula garwa panjenengan. Karo aku wis Sekartaji jare. Mboten wong Kang Mbok Sekartaji niku nila Ora. panjenengan. Aku ora karo sapa-sapa kejaba Sekartaji. Jarke dhisik. Apik. Wa Dewi. Lha sinten to wonten ingkang ngembari kula menika? Kae Panji Asmara bangun. Kakangmu dhewe ngono, bancak mosok karo pangling to ya. doyo. Wis lali yo. Mergo Apa kepengin durung karo manudya kuwi waras mau, apa kok nganti pangling lali karo karo kakangnya karise dhewe. Ya, Tak dipirsani belani to kaya karo kene iki garwamu mung ayune mergo kaya ngono. nyelametke garwamu lho. Pan Sekartaji ayune kaya Ngono, ngono kok ojo isih cedak aku ngono. ditinggal, ditundung lunga. Malah Wandansari. kepencut karo Ya kono Wandansari. Gunung Sari jopeni kono. Neto yo. Wes kowe nang kene bae. Gondeli sing kenceng. Diajeng Sekartaji. Kula Kang Mas. Pun Kakang kalimput. Pun Kakang sing luput. Njaluk pangapura aku diajeng. Inggih. Kula ugi ngaten Kang Mas nyuwun pangapunten. Kedadosan menika lajeng wonten mumpangatipun kula kalian panjenengan kedah sabar sak mangke pinanggih malih.
Ya kono dicaketi kono gen remaget. Nah, ya ngono Sing ketok gedhe rukune to pangapura ya. Diajeng. Inggih ngaten. Iya ya Kang Mas. Kakang, Mbok. Saka Ketaman Daru Beksi nganti kaya lali Purwoduk Sina. Kula menika apa to iki? pripun to kok Kang Mas? Ora Kang Mas Lah Kang kula Masan. menika sampun dipek garwa lho. Ora Kowe kandhane yo ngeyel wae. Mbok ben Kena ora entuk barang kok. Nek kepengin entuk Panji Asmara Bangun ki lho ana loro. Heeh. Ngene Wandan Wandan Sari. Sari. Iki Sarana panjat kowe karo bangun prayogane kawe. lunga saka papan kene bali ana ing wujud kamulamu. Wis aja ganggu gawe ana kahanan iki. Bali ana asal kamulamu. Wandansari, ojo kok bacotake, ojo ngrusak pager ayu, jalaran. Panji Asmara Bangun iki wis garwa Sekartaji. Wis kowe kudu bali, ora kena ganggu gawe. Bali yo. Kowe kudu sumingkir saka ing kene. lante panggrahi tamu ya. Curiganata. Pancen aku panjenenganing mungsuh. Aku ora dadi garwane Kang Mas Panji Asmara Bangun ora apa-apa. Dadi Ora garwaku, apa-apa. dadi garwaku. Kowe Ora arep sudi. ngerusak karo ora sudi. Mas Dasar ayu. Tak gandrung ngono menawa gelem karo aku ngono lho. Rungokno dheweke. Kudu Karepmu sumingkir kepiye? saka kene. Nanging Karepmu piye? Titenono Curiganata. Panji Asmara Bangunan kabeh sing ana ning kene. Aku bakal ngrusak jenggala. Oh, Dadi tanten karepku. iki. Tanten iki Wandan Sari. Kendel temen. Ini Yai. Pangapunten. Yai Panji, kabeh mau pancen pacoban nek wis rampung rak ketemune kabeh prayoga lan becik. Wis ayo. Dileremke rasamu, ditata pikirmu kanggo mulyaning negara lan kawulamu. Inggih Kakang Curiganata. Namung ngestokaken dawuh panjenengan. Leng wis ketemu padha besi ayo. Ngunjakake puja puji syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat temah kitinemuning rahayu. Jaya salam.